Lagi diselikidik. Enggak Peri. Yo nek emang kletek mbok geret yo suwek Peri. Maksudnya kan pelan-pelan sedikit-sedikit. Apa iku tetel? Bola. Yo enggak larang, enggak murah. Maksudnya kan tergantung ingredientnya toh. Ya nek ingredient bagus ya harganya ya lumayan ngono. Padha nek aku dodol bakso nek kualitasnya apik ya regane ya apik kan ngono. Sing nyonto-nyonto wae ngono lho nek dodol ki, he. Sik nyonto-nyonto wae. Ada. Jadi dekne ki bening tapi ketika dipakai dia wis memberikan warna. Jadi kowe ra nganggo lipstik meneh gak apa-apa. Yo. Tenang. Wis tak jamin aman. Kowe gak percaya mbak aku apa piye? Tenang. Kowe nek pengen cepet-cepet kowe operasi wae kono. Nek pengen cepet operasi, aja nganggo skincare nek pengen cepet. Bakul-bakul skincare kan urung karuan nganggo produknya dhewe. Ya mungkin ono tapi gak kabeh. Kowe intine iki percaya mbek aku. Aku kan wis ngerti kabeh. Lah yo mangkane. Sto. Kowe meneng percaya, juga ngomong. Aku wis ngerti kabeh. Jadi modal percaya ae. Cukup kan takok. Aku kan sakjane kan ora begitu seneng yo nek klomoh-klomoh ngene iki yo. Kemen gara aku lino, aku kan biasanya nganggo sik met ngono. Iki kan nganggo sik klomoh-klomoh maksudnya. Tapi yo demi yo toh. Demi memakai produknya sendiri dan demi ingin mengetahui bagaimana kualitas. Ngerti ra kowe? Ngerti ra kowe? Nanti aku nggak pakai BA aku sendiri lah. BA aku sendiri kan aku artis, aku kan cantik ya, aku nggak mau pakai BA kan aku sendiri artis.
Aku kan cantik, jadi BE-nya aku aja sendiri, nggak usah pakai BE. Mbok tuku karepmu ora ya apa-apa. Kepercaya ora aku, alhamdulillah ora ya apa-apa. Wis ngono wae. Aja ngoyo-ngoyo. Rasa ngoyo ya. Hidung ora berlobang piye matek kowe. Rasa began. Wis. Udah siap dijajakan. Siap dijajakan di suami sendiri. Satu sungguhin body. Siap dijajakan be. Ndak pirang kan batak semir iki. Tembolokne piye? Temboloke piye? Ben. Piye temboloke mengganggu mantamu? Mengganggu kehidupanmu. Tembolokku piye mengganggu kehidupanmu? Gambare sapa rasahku gambar-gambar. Rasahku gambar-gambar. Penting isine kualitasé rasahku gambar-gambar. Nganggo ra iku dhewe. Aku nek didandani yo cantik. Ngopo nek barados bar mangan ngono ki anu yo. Ngupil ngono ki penak. Aku kata mahku rada kumat iki. Wah tembolokku. Itu kurang ajar kowe Wirsa. Awak drawing. Tetep cantik lah aku dia drawing. Justru awak drawing mah bingung. Duh. Cantik ini mau digambar apa? Enggak bisa, bingung dia. Drawing. Bingung dekne. Mumet dekne arep gambar aku terlalu cantik, susah dibikin jelek, nggak mampu dia, susah. Orang nek sudah terlanjur cantik susah. Drawing aja bingung, stres dekne. Wah susah sekali ini orang dibikin jelong karena cantiknya udah melebihi batas. Bingung, pusing, stres dekne drawing. Sapa kurang ajar kuwi? Sapa kuwi? Selviena, Rene tak jambak kowe. Selviena, tak obong dasmu kowe, Rene. Selviena. Rene, bandem kowe. Tak parut kowe lambimu. Lancang kowe. Semprot kowe kok. Lampune tak pateni ya blereng. Kan lek nganggo skincare wis rampung. Wis ngene wae. Blereng. Lek nganggo skincare wis rampung soalé. Wis ngene wae. Alise asli. Iki mbiyen tak sulam udah berapa tahun yang lalu. Sulame wis mulai wis luntur iki garek kopet-kopete. Wis mulai luntur. Wis 5 tahun lebih kok iki. Serak jelas bentuke. Siti mengko dadi BE. Siti dadi brand ambassador kosmetikku. Ya.
Kowe aja macem-macem. Kowe aja macem-macem Mbak Siti. Sing dadi brand ambasadorku, maupun skincare, maupun apa jenenge kosmetik, Siti ambek Tumi, paham kalian? Kowe aja macam-macam. Aku ora nganggo. Engko nek misale aku kan iso Siti, iso Tumi, engko paling mentok-mentoke nek nganggo wong jaba paling kok lek Damis. Wis, lek Damis. Ra apa-apa kowe ra tuku ra apa-apa. Kowe ra tuku ra apa-apa. Wis, ngono kuwi. Nek sing biye-biye sing ayu-ayu, sing ayu-ayu sing mulus-mulus ngono. Kenapa dijadikan biye? Ya karena sadurunge nganggo skincare ku wis ayu-ayu wis mulus-mulus. Nah, iki aku ora. Aku engko ya Siti, Tumi, lek Damis ngono. Iya. Jadi kok aku omong lek Damis, lek nek iki engko ora tuku, tok bacoki siji-siji ya. Gak perlu mutihke. Kaya lek Damis gak perlu diputihke. Wis cantik natural. Yang penting kulitnya sehat. Dia gak perlu putih. Percuma raine putih sikile mletek, sikile ireng, enggak. Percuma. Karena konsepnya kudune kulitnya sehat, kudu putih. Paham gue. Engko nek lek Damis raine putih, engko dadi enggak seru. Dadi enggak seru. Natural, kulitnya sehat. Ngono. Wes kan wis bengi, ganti daster wis adus. Nek Damis wis meletak sak cangkem-cangkem ya, ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Sikile ra mung coklat tuwek kok digawe sikile digawe warna mocha. Kok digawe warna mocha. Mochaccino. Memang nek live ngene iki nek ora ngemil ora mangan memang rasane kaya ana sing kurang lho aku iki. Rasane kaya sepi kaya ana sik kurang nek ora ana sik dipangan iki. Ancene kowe sing marahi aku ngemil kok. Ngene iki ngemil aku pesen Kak Tom iki dadine sesuk bengi lagian. Telat lah aku pesen. Lali aku arep pesen ket wingi lali terus. Mau pesen kulit salmon ambek iwak kulit salmon ambek peyek sultan lagi digoleke bahane sesuk bengi lagi dadi padahal butuhku saiki ro sesuk Sesuk. Ngemil apa ya?
Ngene iki aku nek ora ngemil ngene iki. Nek ora ngemil dadi goblok. Mak sepil kamar sampan. Enak wae emang cewek apaan kamar disepil-sepil. Privasi. Privacy. Kamar disepil-sepil. Dinggo karung apa? Sarung neraka. Dinggo anakku malahan. Dinggo anakku terus. Anakku seneng. Dinggo anakku terus. Dipek mbek anakku. Nyanyi. Mangan apa ya? Ketoke iki mahku rada kumat. Dadi sing aman mangan apa ya? Mangan energen wae apa ya? Iya, penting semangan hati. Gak pengen nambah anak wedok rasah. Setuwo tok kon ngomong bayi. Mangan sambal terasi main ceritaku. Mangan sayur bening, iwak panggang, ambek sambal terasi. Kan suwe ra mangan iwak panggang karo sambal terasi. Mulai aku mangan nih terlalu rakus. Jadi langsung mencret terus. Apa? Kene iki rada kumat sithik lambune. Awan mau. Dadine rada mak sentuk iki. Rada krasa lambungnya. Karo langsung mencret mau. Di saiki bingung arep mangan apa. Mangan apa ya? Dongake rezekiku lancar ya mak ya. Sik nang kene kabeh tak dongake rezekine lancar kabeh. Pemetu jalan-jalan apa ya? Golek panganan apa ngono. Ya. Metu ya tuku panganan sik nang PIM kan ya. Bojoku ra gelem jak metu keto ya. Metuno sing kletikan sing sok tak pangan kae tuku nang PIM kae. Kae anane mung nang kono jek enak kae lho paya enak sik lodong. Tuku panganan sik kletikan sik nang PIM kae lho. Apa to kae? Sing biasane dituku kae lho lodongan pales kae. Apa jenenge kae? Apa ya kae jenenge? Mereknya apa ya kae? Lagi nang Jakarta kok nang Malioboro. Lip serumnya padahal mau bening tapi nek dienggo lambene koyo ping.
pas nyanyi Rungkat bagus banget. Kowe ora ngerti aku ngempet ambegan. Rungkat kuwi referen iki nganti dibaleni ping 8. Aku rumangsa mulai aku ngatur pernapasan ben ora menggos-menggos. Rungkat referen nganti ping 8 tak hitung. Gek nadane dhuwur dibaleni nganti ping 8. Referen iki ping 8 gantian. Wetan kapan, Mak? Engko sik rampung kegawean sik. Wes, tapi urung tayang, wes nang Podhab. Mbuh ditayangke kapan karo Pak Dedi. Tunggu aja. Ora iso nyetir aku. Ora iso nyetir aku, nek iso nyetir wis yak-yakan ngene iki wis mubeng golek panganan aku. Ngoper. Bojoku ora gelem jamet tuwe. Atur nuwun nasihatnya, Mak Is. Nasihat apa? Emang aku nasihati apa? Anak motor. Anak motor iki. Motor ayo balapan wani aku. Nek nyopir gak iso. Ora iso aku pesen GoFood gak iso. Aku guap teh goblok nemen. Ora iso. Nek aku pengen apa ngono yo. Mah isin aku mlaku-mlaku mbek Ani. Cerewet ndak umum kok turut dalan omong wae, mah. Turut dalan kok jak ning mall omong ae. Wes rasa ngajak mbah-mbah. Ajar metik, Mak. Iya tetep urung pengen. Tetep urung pengen ajar. Iki ana kene. Kayak iki piye lek mencet anu? Lek milih. Di tambah lho. Saya aku pesen panganan nang esek kowe.
Ora iso aku pesen-pesen gaptek. Lagi milih apa? Arep tuku apa wae. Mas Koko, aku padamu tak tusuk iki lho kowe. Wani kowe? Oh, aku padamu. Kurang ajar kowe. Pesel cemilan. Sambil menunggu cemilan. Nang kene ana bakul burjo ngono ki rak, Ti? Ti? Oh, santen yo, burjo santen yo. Nang ngisor nek diundang budek kok. Teh kudu nang ndi wong iki celukane angel ra omong. Wedang duren. Aja mangan duren iki wetenge mae rada anu. Rada kumat tok. Apa ya sing aman ya? Apa oleh santen? Oh ya. Terus apa? Apa? Saya rasido pengen burjo tapi ono santene apa mae lagi kumat pengen mangan tapi mangan opo bingung apa ya malah aja buah-buahan kok buah-buahane mengandung iki buriam. Aku gak pati seneng bubur ya. Bubur kacang ijo no santene iki mau lho. Nyapa selansek. Ana usul nang ndi nang kene golek wedang ronde. Bubur sumsum. Iki nang Jakarta, aku bingung nek golek nang kene malah. Maksudnya pengganti makan malam ku lho maksudnya, tapi uduk sego, tapi apa? Sakjane pasti burjo sakjane, cuman ono santene. Seblak nek ora pedes yo ora enak. Ngeleh tapi bingung arep mangan apa. Ikun kulit aku ra doyan kulit. Mau bengi wis mangan bakso. Ojo sambel-sambel iki mau sawan mangan sambel. Ketoke burjo rak apa-apa lah ya. Engko santene sithik ae. Tapi kan ya. Tapi kan ora nggo santen ra enak, santene sithik ae ya. Pas sale kan ra mangan sego, maksudnya ben Ti ana bakul burjo seenak ra Ti? Jajal tukoke Ti. Gelem ra ya?
Tokoke siji. Santene dipisah iso ora? Burjo ya. Karo ngenteni cemilan aku mau tuku kue karo klethekan-klethekan. Iya dipisah. Dimakan sama roti. Aku mau rotine wis pesen, iki mau rotine wis tuku. Aku tuku roti apa ya mau? Apa sing tak penyet ke mau ya? Aku mau tuku roti pisangnya kok. Aku ramanya roti pisang ya katamu. Kapan mau bengi ya? Mau bengi santannya dipisah tapi aja adoh-adoh. Singkong dikrawuhi piye? Singkong dikrawuhi piye? Sentek stok apa sentek? Wah, wuk-wuk. Singkong dikrawuh dinaik kambil ngono kae to. Ya ini ora duwe stok singkong dadak nang pasar enteni sesuk-esuk. Kok disawut sing di kae to, sik dawa-dawa kae to. Iya. Ya ini. Biasanya sik dodol ngono-ngono kuwi nek esuk. Ya ini ngendi dodol ngono kuwi. Mail. Lemari putih. Itu yang di atas kuwi anu. Wig. Udan enggak udan. Godhog telo, rano telo. Jadi tuku burjo tapi santannya dipisah. Terus jari netizen dipisah tapi aja ado-ado. Mau gak doyan jengkol? Sakjane nek mangan ketan duren kayak endul tapi ojo sik soalnya main lagi kambuh. Naik 4 kilo. Naik 4 kilo. Celeng dekleng senengane bojoku, heeh. Seng bledek celeng. Seng celeng dekleng.
nggak mau. Untuk hari ini tidak mau makan durian, tidak mau apa itu? Makanan datang. Makanan datang. Jok salah aku ya. Jok salah, ternyata sing teko apa? Ora udan. Mak sirahku ngelu, aku kudu piye turu ae kono turu. Joko kan pola. Sirah ngelu kudu piye? Turu. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil bahasan wes gede kue ngerti jenenge pentil dancuk kue. Dicari Puji Perwati. Temanku SMP itu Puji. Apa kuwi? Bojoku tuku martabak ternyata. Boleh lah makan martabak. Tapi minyak gorengan nggak apa-apa lah ya, satu ya. Aku mau nyomot martabak bojoku. Iki wasik. Mangan ini dulu. Nggak tahu apa sih jenenge. Apa ini namanya? Krepes. Krepes.
Ayah yang beli kusen. Martabak tipker. Yus ikilah pokoknya lah. Wis tak colong siji. Mau pakai es batu nggak? Soto. Es batu. Oh, enggak. Gorengan ya? Si panas. Ini kita berjuni modelnya. Ini santan. Yang biasa. Ini kebanyakan kuah. Oh, sini aja. Kosek toh, sabar. Ketagihan toh kowe. Arhinza. Ketagihan toh kowe. Ketagihan kamu. Udah. Burjo tanpa santan. Iya, Gus. Enak. Cium dulu. Nggak usah. Enggak panas kok. Pindah ke sebelah ya. Pindah nang TikTok. Iki ya anakku ya soalnya. Pindah sebelah.